sang pati sigra anata baris nyawiji gumolong dampyak gumregut lampahe binarung krapyak wah tangagati gumelar ngebeki sora ing gumura budaling prawadya bala yen Cinandra kadya ngasta umbul patrape ayo oh siaga ing gati sawega ing diringga oh iya ya Baparupa sarae wadyam gumurah kumandang girang-girang dukatan kang pandang jumangkah gagah gumrega liru pernah kosamapta siyaga ya makarya anjunjung karyane praja mrikarta raharja oh ya ya Bata rupa budale wadya gumurah kumandang girang-girang suka tandang-tandang sumangka jagang liru pernah ya samapta siyaga lumar karya anantang cayaning praja ora tahan-tahan yo ayonggar yeah ayo le yeah lagalah awas yo ya woi lah kalah wah yo ngono tubruan yeah
Campur sari jaranan dangdut kreasi panggarape minangka rampak gendinge ay gandas luwes sak solae gawe sengsem kabeh para penggemare Sri Manggala iku nyata jaranane ing Kediri berbudaya iku asline ayo kanca aja nganti keri seti tradisi tansah diuri-uri Allah Ta'ala Panjrite Rangga Esti Rakata ingkang Ojo lelayu sepi Kridu mawon murah-murah Mengarane
Pandrite Rangga Arakata ingkang Rayu sepi Krido mawur Ngabur-ngabur bulan pengarane tetep kadya putula wir panjrite Arakata ingkang ya awas ya oh ya lo ya oh ya yo what yo terima lolo
Sri Manggala. Yeah. Mbok sing prasaja aja citra mundhak atiku gelo yen sliramu seneng citra iku ora prasaja mbok sing jujur yen sliramu pengen dadi sadulur yen sliramu ora jujur aku trimo mundur wiwit biyen mula aku ra wis kandha marang kang sira aku ora butuh apa-apa butuhku sabar narima nanging yaktine ngendikanmu ora kena tak gugur wis mestine yen sliramu pisah karo aku Yo. Kembali berhibur bersama Sri Manggala. Kata badan
goyang diri bersama Sri Manggolo. Yeah, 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 yeah.
senajan ing sapucuking gunung akeh sesawangan kang asri wis mo pasanggrahan kanggo nglerak make ati wong kang mrana bisa gembira padha krasan anikmati apa maneh ana pariwisata saya amim kuwi senenge ati senajan ing sapucuking gunung akeh sesawangan kang asri wis mo pasanggrahan kanggo nglerak make ati wong kang mrana bisa gembira padha krasan anikmati apa maneh ana pariwisata saya ambi kuwi senenge ati yo oh awas hati-hati ya oh iya oh oh
Iya, iya. Iya, ya. Ya, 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 ya. Oh, ayo le, oi. Ya, ya, ya. Jatuh mandang gembrang ana balan roler singolodra kridaneri sang raseksa ana baa muntap sarwi lumampah anyet-nyet sang pegatan samulan lir nguciwan sang lumangsa mangsa rekah tulangan oh iya oh oh ya iya